Gusti wekasane desa niku iso menyejukkan hati. Iya. Piye Kang Gareng? Desa Iman lurahing Mami kami tuwa nutuk kentongan care adan sak komate Pak Care Pak Bayan ngisi banyu kanggo srana tirta mrih suci Jagabaya tata mudin tukang nyapu ya ben resik mejite ya iya ya kayane diresiki disapu dipel Jaka Tirta gelar kasa Pak Kyai saben dina nuntun ngaji slamet donya akhirat amin ya rabbal alamin aku iso gawe dandang gula desa Iman kowe iso gawe dandang gula desa Berkah lah blekok moncret siji iki iki wong ra kodak ngopo-ngopo isane mung mangan turu kowe iki karo adike mbok ra ngono kuwi popeh aku ya SD ra lulus terus mau ece ngono apa mangsamu aku ya elek-elek wong oreng lah kowe apa kodak ha iso wae ayo jajal ayo iya kowe mau apa dandang gula desa Berkah kowe dandang gula desa Iman aku yo gawe apa dandang gula desa Bubrah oh yeah kowe wis apik iki apik aku sing elek oh ning iki udu ning kene lho ora desa Wonodadi Wetan kene udu no iki desa adoh kono ora ning kene ya Gong ora ning kene iki luar biasa tenan tak ajungi jempol papat nek perlu oh desa dandang gula desa Bubrah dandang gula desa Bubrah piye le Gong desa Bubrah bayan nyambi mblantik Jagabaya nduk kemimbak rondo Pak Lurah loro bojone Mbah Mudin Blandar Dadu astagfirullahaladzim jenenge desa Bubrah ya truk Pak Carike malah korupsi RT RW mainan kami tuwa dukun kami tuwa malah dukun kiyaine sapa pelacuran astagfirullah mbok nyaine malah nganakake duit modar nyemplung neraka ya isono cah kene kok piye mangsamu cawono dadi kok dak apujiku muga langgeng
yang ora mung kena tak arani penonton wayang ning munggah derajate dadi penikmat wayang. Weh iya. Mergo anggone gatekke crita ya temenanan, Tru. Weh. Ngono ya, Kang. No. Iya. Ora kok aku ngalem-alem mergo aku iki dirawuhke rene ditanggap rene iki ora. Ning guyupe kuwi lho Jan. Wah. Luar biasa temenanan. Sing jenenge wong wayangan iki ragate ora sithik lho, Tru. Ya iya. Mergo saka guyupe para warga kene kang sarta dikokohi karo bapak-bapak lan ibu-ibu sing padha merantau wekasane dadi tenan. Ya. Ya matur sembah nuwun. Dene awake dhewe wis disowanke mrene. Ngono ya, Gang. Tru. Awake dhewe sowan mrene ya lagi sepisan iki Weh, ning Pacitan. biyen arep sowan ning Pacitan ning wekasane wektune diundur. Ya wayangan. Iya no. Ana ing daerah Jeruk. Wah. Diundur. Ya ora ngopo-ngopo wong jenenge durung rezekine, Kang. Ya. Termeneh iki elok kuwi para warga kene iki ora tercuci otaknya mergo biyen kalak wis tau enek tenar-tenare ta, Tru. Apa? Ngomong nek wayang kuwi karam, wayang kuwi ora apik, musyrik. Ngono kuwi. Ngono kuwi terus piye? Ya wis ben, sing beranggapan sing duwe pemikiran kaya ngono kuwi ya wis ben ditekne wae. Ngono ki wong mujudake sing ora genep nalare, urung cukup, urung nyandak anggone mikir, ngono lho, Bang. Aku sok-sok emosi. Ora usah nggo emosi, kuwi malah stres dhewe kowe nek gagas ngono kuwi. Lah piye wong wayang kok iso haram? Wong jenenge Jeng Sunan Kalijaga yang anggone nyebarke agama Islam nganggo sarana wayang iki lho. Ngono kok iso diarani haram lho. Aku tidak habis pikir. Lah iya ya kok. Ah, ya wis ben. Nek keserak ya wis mingkem-mingkem dhewe ya, Truk. Lah iya. Wis diumbar wae. Iya. Bendara terus kayung yon. Apa neh, Truk? Ya bawa no. Selendang kuning kang saking bukir. Apa kuwi? Lagon Sesideman. Karyane Rama Sukron Suwanda ing Blitar, dalang Blitar seniormu. Dan karyane iso elok temenanan. Swara kurang permana ning wasi sangungrom. Angungrom marang Bentara Dyah Sulistya pijereng
ngincangake alis. Ya, langsung tampani. Sesideman, ya. Umpak balungan sih, ya. Terus tresno sesideman. Esuk-esuk ndak nganu nemu dhuwit ndak. Luwih becik patenan. Bergas jek nom-nom. Ket mau ora leren. Anggere wayang ngantem. Yo. Wis kaya ngayuk jan. Demen aku. Ya sok ngono ki terus ae. Karo didolopi ngono lho, aja meneng ae. Nggawa dolop barang. Yo. Liwat kincanging Kala ulat kaki tapi hambar garap dangdut slow diompakne sik yo Kor para ibu-ibu monggo Bu Dewi.
Penak tenan kok, Truk. Iya. Apa-apa ki nek digarap klasik iki, Pak. Mening sekelining pokoke. Mau sore jek enek pemundutan lho, Gong. Apa to? Selendang biru. Wah, iya. Ya, diaturke. Selendang biru. Sing nyuwun aja ngono wae kok nyrampat tek tuwapuk. Awe pokoke cita-citaku sik nek gebiakan ning omah bapak takon mayang. Sak iso-isone mbuh limbukan tok apa piye ngono. Pokoke takon mayang. Iya. Ya ben karo nyekel wayang ya, Kong. Wis modali aku ngene iki kok wis karo gen dicekal-cekal-cekel. Iya. Yo, selendang biru. Sapa sing nyuara sapa? Niken ya urung. Ojo dhewe ra nyuara dhewe. Wah, piye lho. Dadi kon ndak. Lah iya. Selendang biru ya, Ken? Selendang biru. Iki Pak Haji ya jek berkahi. Lah, jan matur nuwun temenanan. Iya. Bisa kepareng akeh sing mirsani lho, Kang. Heeh. Domongi luar biasa tenan, Tru. Iya. Yo, buka celuk, Ken. Kedek. Nggih, Bos. Ya. Swara kakung kabeh muni ora ana sing ora muni. Ayo. Sing ngempul ora muni, Mas. Sing ngempul ora muni, kopral to? Bengi iki lagi dadar wirang kok wonge ya. Ket mau garger-garger wae tak rungokke. Iya, Pral. Makasih. Oh, udu bagian ya. Oh, bengi iki apik tenan informasine ya. Seneng aku niki malah. Heeh. Iso nggo hiburan. Biasane nyimping beduk. Oh, wah. Blangkone Yogya dhewe. Oh, wah. Kita oleh bagusi. Oh, masane ben mencorong sak rombongan apa piye? Oh, tongamu. Yang biasane nyaron ya mbunang. Weh. Elak. Ya pancen kanca-kanca ki kudu dituntut ngono kuwi, Gong. Nek samangsa-mangsa
kapeng kok ing Pancabaya ubayane belenjani ya sing ngene iki. Oh. Biasane enek sing gerong ya nyrentem. Oh. Rakitan ceblang-ceblung ora apa-apa. Sing penting lak wani. Iya. Yo. Kanca-kancamu biasane nyandi to, Gong? Wah, tenan dina iki wis jan mumetke wong. Lah piye to? Wah, iki sapa-sapa mayang Bengi iki. Wak Purba, Pak mantep. Iki sapa-sapa mayang. Mas Kangko, Mas Yoyok. Wah. Mula nganti direbutan ya sing ngene-ngene iki. Ah iya. Ya ora apa-apa bagune komplit kabeh iso nyambut gawe bareng-bareng. Lha iku tresna karo kanca-kanca jan ten menanan. Apa meneh sing kendang kuwi. Dah. Paribasan njaluk apa tak turuti. Sapa? Mas Gapuk kuwi. Iya. Aja nakal neh, wis tuwek ndang gendang rabi. Senengane ngincil ae. Sapa? Kuwi. Ah iya. Ketoke saiki wis menep kok, Gong. Pokoke anggere nek wis diupload ning status ngene berarti tenanan. Oh iya. Nek mung meta-metu karo sopa sapa to sapa ngono. Lah kuwi jek seruang-seruwi. Nah, kakangku sing tak tresnani. Mas Danang kae ya, kaya dalang sing kacamatanan kae, sing demung, sing putih kaya Cina kae. Wingi dapuk wayang wong dadi Karna. Lho. Aku nonton kuwi Karna kok lemune kaya ngono iki jane Karna apa Durmagati aku. Karna lemu, obesitas. Yo. Aku kan niku ngecerai ning kene, Tru. Ning omah. Cangkemmu. Ayo. Sinden nek iso ngelokor bareng. Sampai bertemu tanggal 21 22 Neng ndi, Gong? neng Wonogiri. Bacutan. Bacutan kuwi kanca-kanca ra mulih turu ngomah wae. Turu ngomah to, njalukmu apa tak sembadani. Bedek-bedek ku tresna karo kanca-kanca. Ya. Omong Gong. Ditanggapi kon omong kok, Tru. Iki nyauri ya to? Ya ben. Yo.
ora. Tekan batin setiamu. Sing gerong, sing nganu Mas Sule. Mas Hadis kan sekulino melu. Sule gerong. Sule sing Wisnu. Ya engko kuwi ketakon bawa dhewe kok karo joget tok. Sing nyaron. Aja sia-sia kuwi mangkat kok ngomah iki, Mak. Ngepit ya. Kemaki. Ya ora kemaki wong jenenge. Mangkate kok ngomah kok boto-boto iki saka ngomah kok. Mangkat karo Mas Hadis sing omahe kene Trenggalek. Yo. Poroke diselehne. Piye? Yo. Selendang biru. Kene suarane ya becik, suarane ya apik. Ngono kok ora tau melu iki nyapa to jane. Kirangan. Yo. tatapan janjimu selendang biru. Nah. Yo. Sinden 5. Sing nyanyi 3. Heeh. Apa kok? Banyuwangen. Ngetes katiasane kanca-kanca. Digolekne kringet sithik-sithik. Banyuwangean. Gerajakan Banyuwangi. Apa gelang alit monggo derek. Sopo sing nembang? Dik Devin. Mabat kene Mbak Wulan. Loro wae, Ding. Loro. Liyane wis do nyuwara. Lah iya. Dik Devin karo Mbak Wulan Sitengsu. Bintang tamu kita malam hari ini Mbak Wulan Sitengsu. Wingi eneng sing pesen aku lho, Kong. Pesen piye? Aku sesuk bus kape gawakno dhewe. Aja amur liyane. Bus kape sing pas karo ukuraku, sing benike sing komplit. Jane iki ngopo to ki aku ndengaren men. Sopo? Mas Danang kae. Sajak elek bagusi. Apa mergo enek sesuatu kasane enek sik diangen-angen aku tak macak bagus mbok menawa mosok ngono kuwi Gong. Iya ini anu aku wis kapu dhewekne ya Mbak Wulan karo Dik Devin. Gerajakan Banyuwangi monggo, gelang alit monggo. Ya berpacu dalam melodi Angka Wijaya. Yuk. Loro. Lanang wadon nekani
Rire sarata palawan uting ranu sing kancan Rere sarata palawan uting ranu aku kabeh sanmane tunjung bang terate wasangening kaleng juanan larapan muncar dipamer kekoneng surem sorote dan padang liwat langening kaleng yuwana gelar pandamuncar dinon ler kekonang surem sorote tanpa wangsitpun Kakang Tampa Dimas para Pandhawa supaya mapan ana tepining Kali Serayu iki maneges tegese gandhengake rasa kelawan Gusti kang ngakarya jagat kanthi sarana kuwi Werkudara para Pandhawa bakal antuk nugraha kang sarta antuk wahyuning dewa Yayi. Iya Barep kakakku, yen to pancen sediamu apik, sediamu becik, nganti para kadang-kadang Pandhawa mapan ana tepining Kali Serayu iki. Werkudara cak kadang tetep mayogyani apa kang dadi kersaning barep kakakku. Sing sabar ya Di, sing sareh kang sarta sinartan nyenyuwun marang purbaning Gusti. Muga-muga para Pandhawa entuk nugra kang sarta entuk pinayungan keslametan lair batin donya prapting delahan.
Dina samangka mung kari ngenteni tekane si Janaka kang tak utus mampir ana ing Klampis Ireng. Sakwuse Pandhawa 5 nglumpuk ana kene enggal golek papan sing sepi. Kang sarta sing samun kangge gandhengake rasa marang Kang Murbeng dumadi Werkudara. Sikrapala kang tumingal prang campo samiwa medali lerota tetwilating kota tayi manggung manguncang nidi mencang sang aji micel latinya ngedali wuwas terus ta Surawila kaya buta singa ragil pas dicongko dendwanya mangambak boyo para Pandhawa aja kaget aku sing teka kang bakal jabut nyawamu Pandhawa. Terus sumbar lindung bumi kuncing kemaluduk guntur katuk aja dadi kaget ing atimu Pandhawa. Aku kang mrepegi kelawan jeneng sira kang mapan ana tepining Kali Serayu. Panjenenganmu kuwi sapa Penemban? Jenengku Penemban Begawan Trilocana. Prabu Puntadewa wis tepung kelawan aku. Aja meneh kok kowe sak dulurmu Pandhawa aku apal kabeh. Duweni kersa apa Penemban mrepeki kelawan para Pandhawa? Rasah kakean sing diomongke. Dina samangka aku minangka dadi duta negara Ngastina. Duryudana ora bisa tentrem uripe yen to Pandhawa isih urip. Mula kang saka iku manuta ulungna nyawamu, manuta tak tugel siji, mbaka siji gulune para Pandhawa.
Wah. Ketak lakon ribat pusakaku dadi reda wewerku Dara. Wah. Kok kaya mangkene kedadiane Werkudara. Para Pandhawa kuwi ibarat endhog sak petarangan. Siji mati kabeh melu ngayomi Yayi. Janaka kembar ngapuranen pun Kakang Yodi pun Kakang urung iso mulyake kowe pun Kakang jaluk ngapura Yayi Werkudara aja mung mati dhewe tak belani. Patenono Penemban. Ayo Ratu Ngamarta sisan mamprung nyawamu kowe. Patenono Penemban. Penemban aku Patenono Penemban. Penemban aku Patenono Penemban. Penemban aku Patenono Penemban. Penemban wah. Penemban aku iki njaluk mok pateni malah mok kembungke kaya ngene. Aku Patenono kok malah mok bledakne kaya ngene. Trilocana
Trilocana mara gagirene tak untal malang kowe Trilocana. Wah. Wah. Aduh, mati aku. Trilocana. Kurang sekitar 15 menit meneh aku tekan Kayangan. Kayangan kok wong dewa-dewa kok ora iso ngrampungi perkara, tak sebol dadi awu. Trilocana. Ayo, hoyakan aku. Kakang. Subriya rasane ngatiku ana wewujudan apa sajroning grumbul kok mawa teja ingkang sumunar cahyane. Ingkang sumunar cahyane. Sumunar Kakang, inggih Den inggih. Mara gage tak tilikane mbok menawa ana sulih pepadang tumrap lelakon iki Kakang. Inggih, ingkang atos-atos iki. Iki isine sandangan Kakang. Aku dhewe ora ngerti iki sandangane sapa. Pun ngaten mawon, Gus. Kanggo niki sandangane sinten mangagem. Niki sandangan napa kok ndekek gletak-gletak wonten alas mriki. Pun mangagem menika riyin.
Bukulun Bathara Garu, Garu ndasmu kuwi ora. Bathara Guru. Heeh, Bathara Guru. Iki sapa ya, Truk? Kuwi Nandara Janaka no kok. Lho, musuh. Iya. Kok ketok ganteng men. Pakaiane sarwa mompiar ngono kok. Iya malah nemu sandangan ana sakjroning grumbul. Banjur dienggo dalah kuwi iki sandangane Bathara Guru. Oh, ngono. Iya. Iki kepiye Kakang? Jebul sandangan Ibu Kulun Bathara Guru. Mula kang saka kuwi tak copote. Ampun dipun copot langkung rumiyin nek dereng rampung gawene. Niki genah niki dewa-dewa kayangan iku do mboten beres, ngoten. Ing ngatasé sandangan cara kadewan kok dipun gletak-gletekke wonten mriki. Niki mengke nek ditemu rosok terus pripun? Lah banjur kersane Kakang Semar kepriye? Pun ngaten mawon. Niki genah kayangan Suralaya niku genah komplang niki mboten wonten sing nggoni. Nggo mriko. Kayangan Suralaya dinggoni panjenengan kajenge Bathara Guru mengke bingung karepe dhewe pun to. Bagong Petruk do mlebu kuncungku ngene lho. Kaya ngene kedadeane. Iki gek kepriye iki? Wis ngene wae. Salin cara busana kadewan munggah ana kayangan Suralaya beres urusane karo buta kae. Aku ora enek nyandi yo. Rumangsa kuwi mapane ya ning kene iki. Wong wis tak tengeri lho isan. Wis tak tengeri biting kaya ngono kok ya. Rumangsa kuwi ya ning kene kok ora enek. Engko gek ditemu rasa. Wes piye no iki? Oh alah kelakon kaya ngene. Munggah kayangan, sandangan kayangan iki dobel-dobel pirang-pirang. Beres urusane karo buta pengung ae. Locana. Dewa rasa ngrampung tak sebul dadi awu.